wabarakatuh. Kenalke, jenenge nyong Slamet Naili Muna. Tapi panggilane kok banget dijal, supaya jal. Pedes sok nyeluk cimun, mauna, lenci. Ah yo sak terpe nyong sok luwe hae to, nyong sing penting yakin nyong sok luwe hae sok sasake arep ngambil opo. Coba jal. Nyong ke tau, wis tau jek imun jak karo katone. Yo, sapa sih senenge aja idola, nek cah pondoke tak karo idola to. Arane nonton pondok, kon apalan, kon ngaji. Yo seneng banget to cah idola. Kok nanti kok nyuki rambut ya? Kok kakak ngeliki kok pecah? Ngejai pacare? Ayo nyuki ya rasanya kaya iya ya. Yo, nah kok nongkrak? Nanti deh, nah kok puncak kaya rasanya anis-anis piye yang ngono kaya toh? Pokoknya dal anis rasanya hawa ini anis. Dalan ini kaya gerejil-gerejil watu-watu. Ah ya apa konoan kaya nyong pertama minyak kaya apa Masya Allah jembalan ini kok gunungnya kaya anginya. Tapi yo nyong yo seneng aja toh cek dolan. Tapi yo kue malah kakak ini kaya cek pacare. Jumana ini kok kakak ini kaya karo pacare ya yo. Nyong kaya sebagai adik yo piye toh. Pokoknya nyong kaya kun aki rasa kaya anis yo. Rasa kaya wedi yo saya. Tapi kok malah dicampakkan yo. Ini rasanya kaya kaya merang sepiye to. Tapi yo nyong kaya soal bahaya. Joko nake wis to. Medun, kek medun to. Medun ki kok jambiro jan pan isa ki nyong kok gak medun. Mergane ki yo kok kendala kaya nabur ki palahan. Yo wis ketat wis kem to. Lek arek Bali, nyong ki lak rumahe nganu, main nyong ki kali paeng. Yo kok ki nyong ki kok manggon kledung. Lah nek sok kledung ning kali paeng ki lak yo aduh to. Joko nake lak bengi. Yo sing kudu pikir ki kakang ne. Palah kakang ne ki ngantuk jalek ngerti. Ya Allah, nyok ya rasa ni nyok tanpa member kayak to, kok nak jalan gede, kok ngantuk, nyok nanti kok yang lagi bola ya Allah, ah ya Allah, ke, bis ah bis arah kini anda, bis pisang kini anda ya, ya aku tak segi so tak di sampai ke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.